Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rabbi syrah li sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana aftah baynana wa bayna qawmina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma ihdi qawmi fa innahum la ya'lamun. Amma ba'du. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi bittarain wa amattana bi asrari wa a'ata 'alaina min barakatihi wa anwarihi wa 'ulumihi wa karamatihi. وبه وإليه قال وهذا موضع إشكال وقد يغلب فيه من لا بصيرة له فعلم أن المعاملة وإن كانت صحيحة لا تصير الحرام حلالا. وهذا وذوي فيه موضع إشكال panggonane ruwet, panggonane muskil, mana panggonane ruwet. Waqad yaghlibu lan terkadang luput utawa salah fihi ing dalem hadza sapa man wong la basirata kang ora ana peningali ati ku maujud lahu kuduwe man. Fa'ulima mengko kinawruan apa annal mu'amalah tasduhune rewangan nyambut gawe atau akad kerja. Wa ingga lan senajan ana apa mu'amalah ana iku sahihatan kang bener. Iku la tusayyiru ora bisa ndadekaken apa mu'amalah sahihah. Ora bisa ndadekno al harama ing barang kang haram, ora bisa didadekno halalan ingkang halal. Wa annal muamalat dalam suni angkat nyambut gawe al fasidata kang rusak iku yasiru napa yusayiru iku yasiru dadi biha kelawan sebab muamalah apa al halalu barang halal dadi iku haraman haram. Kalladhi kaya wong tu'amiluhu kang gembuli nyambut gawe sirahu ing ladhi muamalatan ing akad nyambut gawe ghairu sahihatin kang ora bener. Bayani muamalah ghairu sahihah min riban, bayani nyatani riba wanahwi lan sebadani riba ala malin halalin ing atase bondo kang halal. Fayasiru mongko dadi pihak lan sebab muamalah ghairu sahihah apa dzalikal malu mengkono-mengkono bondo dadi ku haraman haram. Ternyata penyebab barang itu dadi haram itu kathah. Sing Sabtu ini diterangaken
jumlah dari barang ini memang asli ini haram. Nah, pembagian berikutnya jumlah dari barang ini asli ini halal. Cuma ngeramuti keliru pada jadi haram. Nah, ini umpamanya pun jelas haram, maka mau diu iskal sumber kerutan urik ini begini berikut. Jadi ini umpamanya nyuwun sewu. Wonten lare to ane angel wonten. Tutur-tuturane angel bulet diondokno gak kerasan di sekolah no gelem bolos, di TV SPP gak nyampe. Lah wonten model wonten lare saniki. Wonten niku yo mboten iso larene disalahno 100%. Mungkin sing dicekokno bendina niku barang gak ilok. Nah, barang gak ilok sumbere macam-macam, mboten murni barang iki asline haram, tapi ada yang ketika berproses nyambut gawe meraih mendapatkan barang ini mboten nurut kali muamalah syariah. Sehingga akhirnya tetap jadi wong barang haram kali barang halal niku bedane tipis. Kula sering gawe bahasa sing paling gampang. Poh tuku nang pasar kalau poh codotan niku jumlah gerilan. Waduh, malah ana sing ndukung legian. Nah, iku koyoke pengalaman. Iso muni ngono iku lha iso mbuktekno. Halo, pentol entek pintu ngaku limo, macam ni mesti ngeluru jadi lebih gurih loh. Gaya lah sih. Tiang gue nak kadung biasa kriminal, masya Allah. Ngedum tumpeng dulu saya bibi. Iwa itu di disengit no. Nah, itu corona jenis bab iwa, gak disengit no. Nek duit negara korupsi, benar. Jadi masih tumpeng ya itu korupsi. Lah ono sing gak korupsi tapi gerangsang. Wong ono jatahe liyane jauh ku iwake. Mbok koyo wong ya teko. Ya lah wis timbang ruwet didum kota anae. Karena yo gak ikhlas rupane nek didum rata yo njuk diwadahi tas pada mana. Yang berikut. Ini kaya wong yang goyang-goyang mati. Masa wong perkara badokane korupsi wae. Ngene kok apa ya ilo. Ya gak ilo wong jatah liyane kok. Wonten istilah nek dunduman barang iki tiang tunggal wis ora rame wong jane yang ngono. Tiang iki jatahe uman tunggal. Dan ini juga luruh ini ya, jadi gak ilo sih. Satu halal, dua haram, tiga. Yo nek sikakul on off, tag on, tag malih on, tag malih. Iku nek sikakul. Nanti nek juga barang ini tunggal jatahe halal, kedua haram, ketiga haram kuadrat. Loh, nyun sewu. Iku wis halal nyun sewu. Tumpeng wis halal, iwak yo halal, jajan yo halal, tapi yo njukuk sing wae. Iki ngrungokno nggih. Iki sing muni nggih banter gelek di dol iki. Ini kami ini kauman ya Allah. Nyun sewu. Isini-sini biasa ngaji deh. Di sini sini, aku kembali lagi dulu. Dapur itu, oh, perkara panganan nyamar-nyamar dari jeneng camar ni lah, kasumbut. Atau itu kudewi. Imang ngipi apa? Jadi hanya gara-gara cara mengambilnya itu aja jadi apa? Nah. Waqad yang
yaitu fihi man madasirata lahu fa'ulima annal mu'amalata wa'ingkanat sahihatan lalu sayyirul haram halala. Kita kadang tiang singgutan gak ada peninggal hati, gak punya indera keenam itu salah terka, salah duga. Iki ilo, buka ilo, berese. Ini sebuah keniscayaan. Sanyo, mesin pompa banyu ini lunek banter. Ya sing kesedot itu ya, mboten banyu tok. Ya, campuran lemah barang. Tapi nek kaya anu ne kul napa ning niki lho akuarium alit niku mesin sedot ngoten niku lan niku ya bening sing disedot wong ajeng mek di nganti di haram misan yo ajeng yo nemen nggih. Sik kula tak cerita didik iki monggo sing ngantuk panjenengan tilu. Wonten kanca nggih pengen ngajine sareng kalih kula mondoke sareng. Begitu mpun lulus terus simah. Kelemane santri niku mek setunggal. Nyambut gawe ini gurung pate iso utawa durung iso. Bareng pun rumah tangga gak yo nekat saya butuh nyambut gawe. Dulur IP-ne niku jragan urang. Tukang dodol dagang urang, dagang midu, dagang midu. Kalau gak nyindir kaji sujak lho. Ngono wong. Nggih. Adike niku muni ngenten, Mas, kula dibelajari napa nyambut-nyambut gawe kaya jenengan ngoten. Jawabane Mas IP-ne muni ngenten. Dik. Sampeyan aja melok-melok ngene iki, Dik. Wis aku ae, Dik. Muni ngoten. Sama nak jom melok-melok ini, ya aku tak ada. Terus kadung ini jadi mon. Koyok beton, tapi gak isok metu. Lampo nyun sewu. Potensi untuk gak ilok ni terbuka lebar. Tergantung main es. Tergantung ngoplos nangge. Sampai ni gua cross oni apa ni gini yo. Gak yakin ilok terus akhirnya terus dek sama nojok melok-melok dek sama nyambil jauh ya emas saya sih mis kadung kecegur muni ngoten aku yo gak ngelok nong dadel orang sing ilok yo ilok sing gak ilok yo tetep gak ilok ngoten dong ternyata permainan itu sangat dominan ketika di suplin ngoten gini sing nampung nih pokoknya api ambek sing bagian mereksa ngono ya lolos. Api ku ya kudu ana rokoke bareng. Tapi rokoke mboten nenten merek e. Tapi nek api yo ditolak iya. Kurang api bareng ngoten. Kurang nek ana rokoke. Masyaallah. Ningali ngoten niku yo apa ngoten. Nah, ketika sering pelebonan kali barang-barang sing mboten nilok ngoten atine budak. Atine ku budak. Budak iku ya gak bening. Budak niku paling garai lapo-lapo abot. Pemane dijangan iki ya abot men. Jak sembahyang bengi, tangi niku ya Allah. Kaya ana sing gandoli ngoten. Sing alasan linu, sing alasan ini ngomong teknis mawon intine digandoli gara-gara kelebon barang mboten ilang. Nah, muamalah akad kerja walaupun itu sesuai dengan standar muamalah syariah tidak otomatis barang sing haram menjadi halal. Nek barang wis asine haram diapa-apakno ya tetep haram. Sebaliknya tidak lalu otomatis barang sing asli haram terus pinter molesi balik dadi halal ndak bisa.
wa annal mu'amalatal fasidata yasiru biha al halal haram. Jadi muamalah sing rusak mboten cocok kali tataran agama, barang sing halal niku digarap model-model ya jelas dari haram. Nek jumlah kiri barang ya nggih sami. Kalau itu anilhu muamalatan ghair sahihah min riba wa nahwihi ala malin halal. Kados kerjasama kali tiang dalam bentuk muamalah tertentu sing mboten bener menurut tatanan syariat, ada unsur riba di dalamnya, maka barang sing halal niki bali dadi haram. Nyun sewu nek mbon ngeten iki mboten kathah tiyang sing paham. Kula sik Joko pengen niku towo kongsi apa kongsi niku. Nggih, kepengin duwe kaya maksud ya mboten nggih. Kula urun saham, saham iku lak barang gedhe. Wis urun dicek diputer duit niki. Kula elokno jeragan sablukan, kula elokno jeragan mebel, kula elokno macam-macam. Nah, niku mungkin satu putaran ditinggali bagi ini pinten, terus didum roto sesuai dengan jumlah saham. Lho, sing kula elok ini salah satunya adalah wak kaji. Lho, wonten niku takon ngeten. Niki mungkin setiap bulan diparingi pinten ewu, Gus. Lho, ya apa sih? Wong jenenge kirot, niku lak jenenge cara bahasa syariah nek kirot. Kirot niku titik bondo mungkin diputer terus paruh badi, lho ngene, badi niki paruh. Ini sesuai dengan persentase. Jadi yang dijadikan azan itu persentasenya, bukan nominalnya. Nek koyone gede, ya persentasenya gede. Nek koyone didik, ya persentasenya didik. Nek rugi, ya hidup. Ngoten. Dan ini mboten bolak balik takon diparingi pinten ewu. Lah ya apa sih wong iki rek. Pun ya di sampean damel mungkin nek apane badi nggih kula sampean diprati pinten ngoten mau mboten dipatenno. Nek dipatenno iku jenenge rentenir ngene lho. Ngene iki lah. Nek titik sing rung umpama ro yo gak patek tego. Delok ngoten iki. Kalau ni elek-elek tahu dah dijerakan mebel deh. Si Joko ingin, jadi damel kerjasama tiang kali kan gini jadi deh kalau urunan waktu ni pinten ratusan, pinten jutaan macam tiang kali. Nek Sabtu sore ni kulaan nanggo ni suruhan numpak truk. Moni gue gak apa-apa, pemungkurung dikenal wong. Nggih, ben Sabtu ning kulaan, mentahan terus diramu. Nekokno mesin bor, nekokno mesin kertas gosok, macam-macam. Alhamdulillah jalan dan laris. Saking laris e sampai kualan ngirim, kualan sering paling suloyo jane ngirim binjing paling geser ben. Lha ngoten lha jane men riba. Iya, gak patek nyawin. Riba ini kulak wonten tiga sih. Ono riba iyat, wonten riba fadli, wonten riba nasai. Riba iyat itu sudah terpisah dari majelis transaksi. Riba fadli ini ada selisih dengan kesepakatan awal. Bayangin ini, dari ini gak ada. Samplingnya barang wapi, barang diterno atau maksudnya tuku-tuku online ini. Ini kalau gak bisa komplek. Ini aku duduk uang petuk uang. Uang petuk tukang ngirim, menentok. Nah yang nomor tiga, riba nasai. Riba nasai ini semuanya ini bereset. Jadi jatahnya ngirim benjing, krono antri ini kata jadi ngirimin ben, kecuali kalau ada pemberitahuan ngapun dan buatan siap sakit ngirim saat niki krono niki ngeten-ngeten ah jalur sepura ngeten dimaklumi, tapi ini buatan ujuk-ujuk morong ben niki ini ku riba nek lemari ini tetap halal tapi sistemnya yang mengandung riba, ini riba nih mpun
Jadi lewaris mboten dikredit no. Jadi cash lewaris. Tiang mebeler niku lak mboten iso rupiah. Jadi ngene iki ora gerakan iki ngene. Hai saru ki wong barang iki mlebu ya ono. Kulaan mentahan didol matengan. Nah, ben saru ki. Ati kula niku bendino tengok-tengok ndek ngene. Mebel ni pas suwe-suwe kalau pikir, awak ini nak tambah kak ngaji, pendino ngurusi nyambut kawis. Akhirnya sisi krosol di lumbu nongkar sim tuwe-tuwe. Miring naya, ketok di pening dengan kawis yang mbah-mbah ni. Betul ngomong nopo-nopo, tapi perubahan wajah itu wajah prihatin. Sesuk kalau sanggup, jadi ayo lerennya jadi kelari semini. Nggih, kelarisan. Jadi kelarisan sampai kualan ngiring bukan gara-gara gak payu loh. Jadi kualan ngene jadi ngirimi ais buya timbang isu loh sampai wong aku ya paling gak iso mulang. Bendino iku dadi memedine mebel. Buya. Akhirnya didum rata kula uman lemari 3 kali butet selingane. Sisa terakhir ni lah, pun mereka guna buaya. Oh, anak mau ngomong mebel, istau awak. Nah, gitu. Terus naik ke tempat ring tukang itu rodo bijuan, yo tempat mesin bore jadi diwara hilang, digomul. Alhamdulillah. Kau tukungin, jalur tukungin, yo tak turut dia, aku jadi sajian cuma kata curiga, yo opo, nurut aje. Memberikan bantuan kalau nanda, mimpun. Ternyata ini ada muamalah sing wayu sohihah gaya-gaya wonten riba ini. Ya kariba semoyone pun telat. Fayasil dia dari kalau malul halal haraman. Akhirnya barang sing halal jadi haram. Masalah. Lah arang ya tiang payu terus. Laris mari ngono terus buyar menen. Halo. Nek kabeh payu ngono, buyar ae buyar. Gak jodoh lho ngono akeh. Tapi nek luaris, ojo payu ae. Kenze, nek pun barang niki gak ilo, diapa-apakno ya tetep. Umpama disedakono. Wonten hadis unine ngeten inna fi jahannam baitan yusamma baitul hadni a'addahu Allah liman tasaddaqa min malin haram. Hadis bersumber saking sahabat Anas ndek ngene neraka jahannam kula yo gurun tau pengalaman iki kaya muga-muga gak ono niku wonten ruangan sing ruangan niku ndek ngarepe niku wonten tulisane Baitul Hazni, ruang sumpok. Hazan itu susah. Tengriku niku disiapkan oleh Allah khusus kangge tiyang sing senengane sedekah tapi barang sing disedekahno barang haram. Sedekah niku lak apik nggih. Lho tapi nek barangnya barang gak ilo, iku tetep gak ilo. Sampai dijaga nih rokok, jangan pun dipikir, dipikir terus ngekei mesti api, turun ngaruan. Nah ini sih dikei ini sih betul ngetos nih barang kai lo ya wis apa-apa. Tapi ojo api-api gak rumen lo. Ya napa nih dikei calon deh. Nih dikei calon ya napa. Oke, tadi banyak kepingin nggih. Kula niku nek ana calon dugi, kadang kula tolak ya gak enak. Nek kula pas kesa ditelepon warah ngaji, mboten mau nek. Tapi nek ketepan teng griya, kate alasan opo? Kadek telepon dhisik kula warah. Ndak usah ngejak ewang ijin. Bareng ngejak supir, terus ndak usah foto. Lho ngoten, konangan jamaah Sabtu blae. Dipublikasikan kanto opo-opo disuruh nonton opo-opo padahal masih opo-opo yo ngerti nek iku barang gak apa-apa
Iya, Masya Allah. Guru ngopo-opo ngono. Dianggap wis apa-apa. Padahal ya gak ono. Apa-apa. Anjene ya kesuwure ya. Entuk apa-apa. Ma min 'abdin wa la amatin tasaddaqa bi luqmatin min haram 'ala miskinin illa at'amahu Allah yaumal qiyamati min al-ghislin. Tidaklah seorang hamba laki maupun perempuan sedekah panganan sapuluk haram datang tiang miskin melainkan keduanya sing sedekah niku mbimbing nek dina kiamat diparingi panganan diparingi balasan rupa panganan kayuri. Kila ya Rasulullah wa ma ta'amul muslim qala khalaqahullahu ta'ala min hadidin yabisin wa yudabu min nari jahannam hatta yasir kalma fa idza akala minhu dzalikal insan taqatta'at am'a'u. Muslim dengan gigi ternyata pemahamannya itu beda. Tengri gini gini bahan bakune niku wesi garing sing dicampur dikotok kalian mungkal-mungkale gendin rokok jahanam manten-manten dari cair nek niki ditedo kalian jeroan niki merotoli lampau kok denger-denger anggiti terus sodakoh itu masih barangnya gak patah ilo itu gak apa-apa ngomong ya Allah niki kaya resmi nih pengumuman yang ngonten takut to'at merotoli apa ama'u jeruan berapian fatakulul lukmah min fihi wa takhruju min tuburihi masuk dari mulut keluar dari pintu belakang wa tunati hizzabaniyah hadza jazaa'u man yaqtasibul haram wa yaquluhu wa yatasaddaqu minhu dzalika bima kuntum tabghuna fil ardi wa il haqqi ma kuntum tafsiqun. Malaikat Zabaniyah wontang-wontang lah waktu niku terus cerita inilah balasan orang-orang yang nyambut gawe ini untuk kaya sing haram dimakan disedekahkan dari barang yang haram itu bima kuntum tabghuna fil ardi wa il haqqi disebabkan oleh cara mendapatkannya sing mboten nila dan karena dimodali oleh kefasikan dari yang bersangkutan. Mulane kula pengin pun cerita barang gak ila niku wis gak kena dikena wong terus diapakno digua utawa diobong nek cara sing ngene bahasane digua nang segara. Lah iki nek ro kene budal nang segara lan opo ba kate gua iki kene lawasane lha ono ora timbange digua nek kayu lho mboten napa-napa pisan ae ngono kira-kira lho mboten ro barang iki digua wong dhuwit ila karo gak ila iku ya gambare padha nggih mboten niku persoalane. Summa alamu nuli kari-kari padha weruh sira kabeh rahimakumullah weruh annan nas ikune menungso bin nisbati kelawan dihubungno dihubungno ilal muamalati maring akad nyambut gawe iku ala salasati aqsamin tetapi ngatasi telung tunduman al-qismul awal utai tunduman kang pertama iku al-ma'rufu nabira berwong kang kinawruan kabeh bisolah iklaman kebagusane wal khairan kekesi baguse wal war'ilan wira'ine tajuzu wenang apa mu'amalatuhum gembuli nyambut gawe al-ma'rufun mutlak lan mutlak min kaya soal sangin tanpa nakokno wala taktisin lan tanpa niti-niti lan tanpa niti-niti kasumurakono bilih
macam-macamnya menungso dalam kaitan muamalah akad kerjasama nyambut gawe bareng. Niku dibagi tiga. Pertama, tiang-tiang ahli nyambut gawe sing terkenal tiang sae, wirai, terus selektif. Nek akad kerja kalian yang model ngeten ini, ya wes betul usah ragu, betul usah takon macam-macam, betul usah neliti sing aneh-aneh. Kenapa? Mumpun aman. Wong yang ngerti hukum, kabeh ya wedi nang pangeran. Karena mboten sedia, mboten sedaya tiyang ngerti iku wedi nang pangeran. Lan nek mboten sedaya wong ngerti iku wedi nang pangeran, berarti apa maneh mboten ngerti. Kula baleni. Wonten tiyang niku gak ngerti akhir ya. Gak terarah. Ya gak wedi nang pangeran. Ana wong ngerti, niku ana sing wedi nang pangeran, ana sing gak wedi nang pangeran. Kira-kira kathah pundi? Kathah pundi? Koyoke lho, akeh sing situke. Nek pun jelas niki tiyang kae yang ngerti hukum, terus ya wedi nang pangeran, terus akeh sedakoe, kaya terkenal kae lah tonggo-tonggone siar ning sae, ngimpun tidak kerjasama, ya wis melok ae mboten apa-apa, penghitungan nambah dulur mboten mawon. Wal qismu tsani ta iku dumen nang kaping pindho hum ya al qismu tsani iku al majhuluna wong kang padha binodon kabeh alladzina rupane wong-wong akeh lan ta'rifun kang ora kenal sira kabeh kang ora kenal sira hum ing majhulin bi salahin lan kebagusane wala takhritin lan ora terkenal nyampure wahwalum halim taibur-bura keadaan kau tinggai al-majhulun ku masturotun kang gen samar kang samar ketutupan angka sangking sirong faha ulai mengkau tawiki wongkong ngakai aidan kuambane ikut tadi usul menang apa mu'amalah tuhum gembuli nyambut gawe atau akad kerja karo majhulun walakin ustahan putar gini di sunnah nopo su'alu nakoni watu arabat taftish lan niti-niti in amkana lamun konga apa taftish dirifkin kelawan alus watu na'idain lan tampong lara mati wahuwa utawi soal taftish iku minal wawai setengah sangking wirai al-mustahab dikam dan bilang-bilang sunnah ini ngerasakna ingsun ing fa'ile huwa ing domiri huwa as-su'ala ing nakokno. Macam yang kedua dalam kaitan nyambut gawe adalah orang-orang yang kita belum kenal dengan mereka. Niki wong ati apa wong elek, golongane wong ati-ati apa wong wal kedua. Tapi belum punya rekam track record mereka niku sik samar nggih kenalannya lah gampangane. Oleh nyambut gawe kerjasama kalian yang mau dengan angsal, tapi sebaiknya takon-takon riyen, takon-takon riyen, terus ditinggali sinten mawon koleganya, orang-orang yang ada di sekelilingnya itu sinten mawon, betul tak sih kok mungkin. Nah, dengan catatan jangan membuat ketersinggungannya dia, kurung opo-opo, mungsuan, kasih itu. Cara sebenarnya ini kelebihan yang sangat dianjurkan mempertanyakan tapi mboten curiga hanya sekedar dikira jadi melangkah itu cek mantap dah. Ada. Walkis mustahil utai tuntunan kang kaping telu hum ya kis mustahil iku al magru al ma'rufuna wong kang kinaweruhan kabeh bitakhliti kelawan nyampur barang halal haram wa qillatil wara'i lan sidi ewira'i wa kathratil mujazabati lan akeh napa niku jemaah napa njenengan isa maca apa ningali
Boleh keliru. Gupuaken. Gupuaken. Nggih. Artine nguatiraken ini. Si bayihim ing dalem transaksi ning dalem dodol tinukune al-ma'rufun bit-takhlid wa syira'ihi ibarin dalam adole ma'rufin wa syira'ihim lan tukune ma'rufin dan mu'amalatin lan akad nyambut gawe ni ma'rufin haula utawi iki wong-wong akeh iki yang gawe saya jalin insan iki menungso al-muttaqi kang mesti maring Allah apa sing sayogja Allah yu'amilahum yen to ora gembuli nyambut gawe sapa insan hum ing ma'rufin roksan babar pisan fa ini aja mongko lamun butuh sapa insan ila mu'amalatihim maring akad kerja karo ma'rufin taat kada mongko dadi kukuh alaihim ing atase alaihi ndr nek alaihim salah alaihi ngatane insan apa anyo qadima yen kondisi akan sapa insan atakti sain daliti wa su'ala lan ing napok-napokno dinapokno an masangi barang ya kudu kang mundut sapa insan hu ing ma min aidihim sanging gerak-gerak tangane ma'rufin padhari kau te mengkono-mengkono takdimu taktish wa su'al iku minal wawah setengah sangi wirai al-muhim yang penting. Yang ketiga adalah kelompok orang-orang yang jelas-jelas caranya nyambut gawe ini ngawur ismu jajah ini ngawur menaris jadi ngawur nyambut gawe ini ya apa caranya lancar dengan berbagai macam cara atau menghalalkan segala cara. Nek wis cetha kaya ngoten ya aja melo. Nggih. Ana wong koyone gedhe tapi dhek iku nang karno kodho. Ngene. Kayak kabeh sing kita iso ge. Tapi tetep dodol kodho. Duh, kodho niku mboten nilo ta. Lho mosok kait kenal. Eten Syafi'i jelas haram. Nek Hanafi niku rodok oleh. Tapi persyaratan menuju rodok oleh niki wangel terpenuhi. Satu angsal terus langsung dibeleh. Loh, kodok beleh ya apa? Bisa takon kulo, gak tahu. Ya apa yang beleh kodok? Ya mbo, kulo itu juga pengalaman. Pokoknya syaratnya itu wujubul zabahi, dibeleh. Nomor kali ya, ditedo sak cukupi mboten noleh disimpen nang kulkas di gaya meni. Terus tidak boleh dikomersilkan, tidak boleh mustakzal dianggap gigu oleh mayoritas, oleh umum etian. Terus mboten oleh ditangkarkan. Kira-kira terpenuhi ya syarat-syaratnya tenenge. Aneh. Ah? Aneh. Ya sudah dia kesimpulannya ya, mek ayang-ayang tok koyoke katene lho paling gak gitu. Jadi menurut Hanafi niku rada ila tapi persyaratane saadek sehingga mboten mungkin terpenuhi. Nah, ono wong nyambut gawe sukses, ternyata usaha padha. Berarti jeragan padha. Aja melok ning ngene, aja
maksudnya Allah ada cetok ten. Nah, yang bagi insan al-muttaqi Allah yu'amilahu ro'san. Wis aja melok-melok. Ro'san iku belas. Nek umpamane rada memaksa harus kerja sama nggih kudu nakokno tenggene sinten tiyang sing kenal persis dengan yang bersangkutan terus sing teliti yang diambil itu barang yang seperti apa macamnya. Iku kelebu wirai yang diharuskan, yang muhim, yang penting. Fa'amma idha alima awolaga wallahu alam bisawad. Para rawuh ini wonten jamaah ingkang gerah, muga-muga sakite enggal enggal diangkat dening Gusti Allah dadi sehat malih. Bu Fatihah. Bu Fatihah, mohon doa Fatihah kok. Husnul idati. Muga-muga ninggal-ninggal saras. Kali Waudalu Pondok Peloso berduka keranten salah seorang kiai ini kapundut niku Kiai Fuad Munim Jazuli. Kau dahulu kapundut, muka-muka amal saya ini diterami, salah dosa ini tinggal pun tentang Allah, muka-muka yang ditinggal di paling mana tabah tentang Allah. Al-Fatihah. Kalau rawuh binjing kemis, ini ku hari santri nasional. Sinten sing santri niku, ya wong sing gelem ngaji ku jeneng wong santri. Tes-tes. Senajan mboten mondok. Mun jenenge wis tuwek mosok kate mondok. Sing senajan niku beberapa kali kula niku di tanggleti kali tiyang tuwek-tuwek. Yai mriki mboten nyiapi pondok tuwek-tuwek akhire. Waduh. Iki ono apa iki kok njaluk tuwek-tuwek njaluk mondok iki? Jajanan ini saya gak mentah ini. Ini ditulis di pondok tunggu malaikat Israel. Atau pondok husnul khotimah. Ya Allah. Nah, dereng sakit nyiapin niku. Dalam rangka hari santri ini banyak kegiatan di beberapa pondok pesantren, terus pemerintah daerah juga menganggarkan versi mereka wonten sing timetno kalian pengurus cabang NU. Nah nek sing pondok ngriki ngadakaken berbagai macam kegiatan, salah setunggale adalah ngontel bareng Sabtu ngajeng. Jadi sajane kemis nanggo timbangi gloyo poso-poso sepedaan pancar didamel Sabtu nih. Jadi Sabtu ngajeng dhewe sing berminat nggih mari ngaji langsung etan meneh setat kali ini setu di pondok nggih nggo sepeda pancal lawas mboten oleh nggo federal. Sepeda lawas iki lho jadul ini mah gambar ilang nggih. Duduk kowe sampe dalal yu nggih. Terus mboten nanti bayar tapi dikai door prize. Biasanya lak melok-melok mboten niku lak ana mbayare daftare mboten nanti. Mek gelem klambi ireng, sarung ireng, koplo ireng, semacam tak wis. Sepeda, mulak mau tiga imangan, mau tiga jajan, tiga hadiah, naik mujur nasib ini. Nih, niki pun wonten beberapa sing nyumbang di antawisipun setrika gangsal, terus sepatu, seket pasang. Ngajak melok yuk, lampu itu melok. Ruwet sih kok. Ini bagiannya orang lanang. Terus
wonten sing nyiapi hadiah manuk kutub. Jarno tau kabar nyumbang ngono. Lajeng wonten sing ngekei hadiah kopiah awing. Wonten malih sing nyumbang sarung batik. Wonten sing nyumbang voucher damel blonjo. Macam-macam. Jadi rame mungkin diviralkan mungkin tergantung pesertanya kakak mau buatin perkiraan gitu 100 ke atas. Ya sepedaan menutup mari menu jam 6 gitu tapi ingin tenalun-nalun terus balik malih pun ngalem itu sepedaan toh ayo. Lho nek umpamane mlebu desa biasa sarungan iku lah kaya biasa. Iki nang alun-alun sarungan iku antik kan. Nggih, sarungan. Jadi kan sing minat ya langsung mriko ngono ae. Pokoke mandur ngaji langsung geser ngetan. Pokoke esuk Sabtu ngarep nek klambine ireng, koplo ireng, sarung ireng berarti melok iki. Kadek bayar. Kadek bayar, jeneng hadiah e kapan. Wonten sing nyumbang mentahan macam-macam. Gini, sing setahun kemarin niku ngepose teng gene parkir timur gor. Terus diparingi sarapan kali roti kali wakil bupati niku. Sing sak derenge teng gene gor Jenggolo. Sudah 2 tahun. Nah, sing niki jange kaya itu nalun-nalun, tapi kalau tak nyoba komunikasi kali Bupati BC, Bupati BC ini misanan, wong kali tengah, Pak Budiono. Niki duduk dagangan niki dere, niki syiar Islam, gitu. Mulai ni kalau anda nanti menjadikan lah gelem ngaji jadi wong santri, mulai. Kulo yo santri, modo santri, kulo mungkin yo melo, abi, insyaallah dere. Adi, derek, Gus Habib, nggih derek. Pokoknya syaratnya seragamnya kudu ireng-ireng. Nah, nek wingi niku putih, ireng, niki bebas. Nah, saat ini gini, ireng, ireng, ireng. Tapi kan adine putih, bener. Ganti kawal kali forever, kata sing nawani malah ono komandan gugus pal Jenggolo niku nawani. Apa mau dikawal pakai truk-truk? Gak usah misno. Nambah dadi opo ini? Forerunner sing bagian ngajeng, bagian ciu-ciu teman-teman sing buri bagian nyisir, kayak ono bane jeblos, ono sing pegel, ono sing semaput ya mesti lupa nunggu. Ini mungkin ano? Di shooting kali konco-konco tim kreatif Pondok Al Hikam diviralkan ke medsos. Sing pun berjalan 2 kali selama ini viral. Jadi dilihat seluruh penjuru dunia. Ya karnaval pondok ni nek anu kan. Ngimu bemputan tok tapi viral ke mana-mana. Sing macak koboi. Go mobil bilis ingatan. Ini inovasi dalam rangka menyemarakan hari santri. Nek federalan gowe itu lalu susum sih. Sepeda kuno terus dipacai sarungan. Ini antik. Sing minat-minat dan daftar dan kondo. Jadi bisa ditonton kali konco-konco. Dan itu ya. Ngonten sementara muka-muka acaranya sukses. Nek sing ten pondok acaranya wonten lomba duta santri, wonten lomba marawis, lomba jabin, lomba ishari, macam-macam. Terus lomba MHB, lomba cerdas remah, lomba macam-macam. Apa dan ada anggarannya. Nek sing anggaran untuk gowes nih kan untuk ngontel nih, melibatkan CSR. Ngeser napa? Nggih mboten napa-napa. Nggih ten kene. Apa ngecap to?
Nggih, ditulis saya di fasilitas. Napa? Napa? Ya nyewa wong 50.000 wae. Nggih. Nyewa ngoten lho 50.000. Lah numpak opo? Jadi syarat itu kudu sepeda lawas. Ojo sepeda federal, ojo sepeda Brompton, apa? Brompton. Ini kuat. Sepeda kuno nih loh, sepeda kuno. Soal merek terserah. Nah, pondok nyiapi boleh no selangan, boleh no sewan, tapi terbatas hanya sekitar 50. Ini untuk disiapkan kangge guru-guru lan pengurus pondok. Lah wong Jawa ya nggawa dhewe. Ojo dhewe. Iki yo opo kabeh. Yo jenenge DDD Pondo. Ngono lho. Drum-drum. Kuwi jelas. Ketok kuplukan klambireng. Wah, pati ning mungkin dadi. Selama ini iki viral. Untuk mewarnai, untuk membuat opini bahwa santri itu pede, sarungan nawan-nawan itu gak izin, sarungan itu lah ISIS, demokratis, terus setiap-tiap saat digaya apa ya sarungan yang mana, mulai itu lah ini gak pati getah celonohan. Kaki rapat, kaki celonan, waduh, kaki gelap celonan disini. Di atas celonan cuma kalian boleh ingin. Kaki sarungan, insya Allah kuatah. Nanti sarungan, bawa tahan. Nang jeding ya enak. Omongannya olahraga, pingpong, ini ku nek sarungan enak, balik gak melayu. Nyantol. Sarungan ini ku pengalaman. Pun niki mawon muka-muka tadi keterangan dimanfaat. Saya minat segera mungkin jadi fasilitasi delegasi Khairul Anam damelis napa ngontel bersama sehingga di anan hati ini ditoto niat menyemarakkan hari santri intinya bagaimana pak? Insyaallah niat panjenengan pun masuk nominasi sing diregani kali Gusti Allah karena mensyiarkan Islam lewat dunia. Ini contoh sing keluarga besar Mbak Olhikam kalau belum tetangkan begini rutin Sabtu misalkan ditinggali ini sing pun daftar sekaman dosa 6 ini jangan tinggali. Napa nikmawan diterusake? Benten. Cek khusus rutin Sabtu mawon. Cek pilah-pilah. Mbok wong tuwa jajar wong cilik ngono gak enak. Nggih. Mboten nggih. Nggih. Mosok wong tuwa-tuwa gak ndek sepeda tuwa. Dipoli ae anjene. Iku mboten kolektor, kolektor. Kamu sukses gini. Nah, waktu kita ni membuatkan oleh apa-apa meknyi arno agomo, tapi dengan cara-cara kemasan yang terkini. Bener tak tu? Cik membuatkan ketinggalan kalau sing aneh-aneh ni. Aneh. Ini kemauan Al-Fatihah. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا كثيرا اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع ولا يخشع ولا تشبع وعين لا تدمع وعمل لا ينفع دعاء لا يسمع
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا نتجن أهل بيتنا وتجن جميع ذريات الخضرية فيها من أهل العلم ظاهرا وباطنا متحشرنا وإياهم بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرى صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.